Inna sofa wal marwata min sya'airillah. Inna sofa saat temene gunung Sofa wal marwata lan gunung Marwah jabalani di Makkah. Utai Sofa Marwah itu dua gunung di Mekah. Iku min sya'airillah, itu setengah sanging pro-pro syiare Allah. Faman mongko te sapane wong hajja ngajeni sapa man al baita i'tamara atau umrah sapa man. Fala junaha mongko ora dosa iku mujud alaihi ngatasé man an yatawafa yen tawaf sapa man bihima kelawan Sofa lan Marwah. Di Sofa Marwah itu ya termasuk syiare Allah. Termasuk syiare Allah. Nak haji atau umrah ora apa-apa misalnya tawaf. Jadi paham ini terutama kang Rumanto sing wis haji. Nak haji atau tawaf, nak haji atau umrah itu ora apa-apa misalnya tawaf. Ini kulo baleni malih ya, sing kaitane keterangan kulo ini. Dianggap barang sifatnya fisik, iku ya iso dihormati fil jahiliyah, ya iso dihormati fil Islam enggak. Jadi kados Ka'bah itu zaman jahiliyah ya dihormati. Sofa Marwah di zaman jahiliyah napa dihormati. Nah, berhubung dihormati zaman jahiliyah, wong Islam merasa dosa nak menghormati Sofa mbek Marwah, mergo penghormatan Sofa Marwah itu tinggalan jahiliyah. Oh, no karma. Jadi artinya apa? Khase Islam yo nak hormati Sofa Marwah atas nama Allah. Allah. Jadi kok akhirnya ciri khas Islam itu hormat ning Sofa Marwah atas nama Allah. Nah, mboten nggih keliru panjenengan ini kan istilah apa kan? Sofa Marwah min syairillah. Sopo sing haji utawa umroh ora apa-apa misalnya tawaf sa'i. Bi an yas'a bainahuma sa'yan. Ini kula waca nazalat tumurun apa ayat lamma karihal muslimun semangsane ora seneng sapa al muslimun dalika mengkono-kono sa'i baina Sofa wal Marwah, mergo li anna ahlal jahiliyah kanu yatufuna bihima, paham ya? Mergo zaman jahiliyah Sofa Marwah yang mau didamel apa? Tawaf. Wa alaihima sonaman yamsahuna bihima. Lan iku ing atas Marwah te ana rong sonam, rong reca yamsahuna bihima. Paham ya? Jadi kalau bulan balik, jadi Ka'bah, Sofa, Marwah niku termasuk benda-benda sing fil jahiliyah yang dihormati. Malah ketika Islam buang jauh sirik, iku wong Islam dikon tawaf keberatan, dikon sa'i, dikon tawaf baina Sofa wal Marwah apa keberatan. Terus diturun ayat iki ora apa, nak nganggep iku min sya'airillah. Nak nganggep iku sebagai Sofa Marwah sebenarnya sirik tenan. Lah berhubung dawuh apa ora apa-apa, fala junaha alaihi an yatawafa ora apa-apa misale tawaf. Lha ora apa-apa iku dianggap ora wajib. Lan wa an Ibni Abbasin anna sa'ya ghairu fardin. Lima afadahu raf'ul ismi minat takhyir. Sak temene sa'i ora fardu. Lima krono arai perkara afadahu kang maedahi ing ma raf'ul ismi ngilangi dosa rupane minat takhyir sanging takhyir. Kan dawuh Allah kan sing haji ora apa-apa misale sa'i. Ora apa-apa artinya kan mboten apa? Wajib. Mulane dari Ibnu Abbas dan juga wajib. Serempet. Madzhab-madzhab. Wa qala Syafi'i wa ghairuhu ruknun. Nah, dari Imam Syafi'i rukun. Wa bayyana sallallahu alaihi wasallam fardiyatahu ing kefardunane sa'i bi qoulihi inna Allaha kataba alaikum as-sa'ya. Rawahu Baihaqi wa qala ibda'u bima bada'u. Yani as-sofa rawahu Muslim. Wa man tatawwa khairan fa huwa khairul lahu. Wa man disapane wong tatawwa gawe tatawu sapa man. Khairan ing perkara apik. Sapa wonge gawe tatawu kelawan amal apik. Fa innahu syakirun alim mongko sak temene Allah syakirun dadi syukur. Alimun dat sing di kalau bulan-bulan ini jadi menyangkut ayat-ayat madaniyah pancen sensitif. Ya, kados niki. Ibnu Abbas darani sa'i mboten wajib, sensitif. Muga alasane ra wajib. Allah mau ngendikan umpama kowe sa'i gak apa-apa. Mergo gak apa-apa dengan pembanding zaman jahiliyah Sofa Marwah nggih dihormati. Lah nek hormat Sofa Marwah padha zaman jahiliyah. Jadi masalah haji, masalah khilafiyah ini pun terus ngoten. Ayat-ayat madaniyah itu riskan di khilafi. Mergo turune ayat itu wis polemikis polemik ilmiah. Ini dia, misalnya kak ngeten, Sofa Marwah hormat hukumnya piye? Hukumnya apa? Tapi jahiliyah nglakoni. Elek lah wong jahiliyah nglakoni. Tapi orang Islam itu karihal muslimun apa? Baliknya kan nomor nazalat lamma karihal muslimun dzalika li anna ahlal jahiliyah kanu yatufuna bihima. Juga lagi nganggo jubah serban. Sunat to ora? Oh Nabi nganggo. Tapi saya kena ijtihad itu repot. Saya kena ijtihad itu repot. Ya. Akhirnya tuh Khase wong Arab apa khase Rasul? Muni khase Rasul kita ya ora Abu Jahal nganggo tenan. Muni khase wong Arab kok sawangane masa coba mbek celana jin, sunat celana jin. Mungkin. Saya jawab. Repot kan masalah khilaf ya. Paling kita aja ngalim pas-pasan, malah ra resiko. Lah iya, wis warga lah ya, nyaman deh. Lalu kalau di sepuro mbek sampean kabeh iki kadung ngaji ilmiah, jadi ya ruwet. Jadi kalau ora seneng, ruwet-ruwet ora seneng tuh. Kula lah sadare seneng model kok faktis mlebu swarga, tapi iki kadung ilmiah. Jadi ya ruwet. Lah ini permainan ilmiah, sampean delok Sofa Marwah karuan sing populer kan wajib. Tapi nek wis ngaji ilmiah ngeten iki sampean roh. Sing muni ra wajib tanggung-tanggung diteni berapa sing pembanding ilmiah mantep. Arani wajib piye perbandingannya saka dosa. Sofa Marwah ku saka dosa mergo dihormati bilja. Saka dosa mundak wajib kan keduwuren. Saka dosa paling mundake mboten dosa. Mulane istilah apa faman hajjal baita wa i'tamara fala junaha alaihi ay yattawafa. Fil jahiliyah kan hukumnya dosa, mergo jahiliyah ngormati Sofa Marwah. Saka dosa mundak wajib kan keduwuren. Mestinya saka dosa mundak ora dosa. Lah ora dosa hukumnya berarti mboten wajib. Dari pendapat logikanya masuk akal. Jadi nazalat lamma karihal muslimuna dzalik li anna ahlal jahiliyah kanu yatufuna bihima. Wong jahiliyah ya to toa. Mulane wa an Ibni Abbasin anna sa'ya ghairu fardin, ora fardu. Dunia. Nah, kalau mereka mau praktis warga, ngaji ilmiah ruwet. Wong kula ora seneng, kula sing ngalim ora seneng, ora jenengan. Kayak pesawat jalan. Kula ngalim ora seneng ngaji ilmiah, kula ruwet. Boleh ya ini. Wa bi Bismillah fa inna wa syakirun alim. Alim untuk mudan ini bikan manto tawa. Wa nazala lan tumurun fil yahud ing dalam masalah Yahudi apa ayat iki. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna. Innal ladzina saat temene wong akeh yaktumuna kang padha nutupi sapa alladzina. Nutupi ma ing perkara anzalna kang ora ingsun ing ma minal bayyinat sing pira-pira bayyinat wal huda. Ka ayat rajmi kaya dene nutupi ayat rajam Nabi Muhammad. Jadi Yahudi ngingkari hukum rajam. Yo ngingkari sifatnya Nabi. Ba'di ma bayyanahu linnas. Sakwise yen ton rangno ingsun ku ing ma linnasi maring manusa fil kitab ing dalem kitab. Wong-wong sing nutupi bayyinat wal huda sakwise tak terangno ning manusa fil kitab ayat Taurat. Wes tak terangno ning Taurat ulaika yal'anuhum. Jadi mun kula balen iki. Ayat niki ayat madaniyah. Jadi polemiknya mun polemik ilmiah. Artinya polemik ilmiah Quran dibandingno Taurat, dibandingno Injil. Ini kaya ayat niki. Wong sing nutupi bayyinat wal huda, sing wis tak sebutno fil kitab fit. Jadi artinya polemiknya nganggo pembanding rupane Taurat, Injil, Musa, Isa. Pun repot, polemiknya pun repot. Ulaika yal'anu. Ulaika te mengkono-mengkono ladine kaya anu wa ya anu mulai lan den laknati. Lan laknati ing alladzina sapa Allah iku wong sing tukang-tukang laknati kabeh. Wong-wong sing iso laknati kabeh. Ayil malaikatu wal mu'minun. Ay kullu syai'in bidua alaihi billah maksudno. Illal ladzina tabu kecuali wong sing tobat wa aslah lan nglakoni islah wa bayyanu lan nerangno sapa ladzina. Fa ulaika atubu alaihim. Mongko ngomong sing tobat, tapi syaratnya tobat kudu niki lho. Illal ladzina tabu. Jadi orang-orang Yahudi yang tobat, syaratnya tabu apa? Tobat terus wa aslahu, melakukan islah perbaikan terus wa bayyanu. Dosa-dosa saat dia nutupi ayat rojam naktu Muhammad, ya dijelasno, nah mereka itu bohong. Jadi syaratnya tobat diantaranya itu islah dan tabyin. Jadi melakukan penjelasan ulang. Misalnya sampai fatwa nganggo ayat agama, jebule demi politik atau demi kepentingan pribadi. Sampai tobat ora sekedar istighfar, tapi juga menjelaskan ulang bahwa kemarin saya fatwa bahwa milik A itu karena dalil ini sebetulnya bohong. Itu jadi orang kok sekedar apa? Istighfar kok enak namanya istighfar tok. Dan sampean kebohongan ilmiah itu harus di apa? Ditabyin. Mbak wong Yahudi itu nutupi sifatnya Nabi. Syarat itu tobat kudu napa? Tobat wa aslahu, melakukan islah wa bayyanu ma katamu. Jadi harus menjelaskan apa yang pernah disimpan atau diputar balikan. Orang kok enak tobat istighfar. Apa enak tobat istighfar ya? Sama diutang tobat istighfar mungkin aku sing ngutangi ya kan. Aku istighfar aku loro. Boten saged. Faulaika atubu alaihim. Nak wis gelem tabu wa aslahu wa bayanu faulaika atubu alaihim. Ya aqbalu tegese nampa ingsun taubat ing tobat Yahudi. Wa ana tawwabur rahim, la ingsun tawwabur rahim. Bil mukminin, maksudnya wong Yahudi sing tabu wa aslahu bayna dadi wong mukmin. Artinya dengan berperilaku tabu aslahu bayna artinya jadi wong mukmin. Paham ya? Jadi wa nazala fil yahud. Jadi mun kula bulan balik. Ayat niki madaniyah. Jadi mun ruwet. Ini kan pertama mukadimah Imam Suyuti kan wa nazala fil yahud. Ing dalam masalah wong Yahudi. Iku wong Yahudi melakukan kitman. Sakwise tak tabiin fil kitab rupane Taurat. Mereka itu dilaknati Allah lan dilaknati Allah ini. Terus kecuali wong sing tobat wa aslahu wa bayanu. Terus nak mereka sudah tobat faulaika atubu alaihim. Lah, kemungkinan secara fikih kalau Allah memberi tobat mereka karena sudah melakukan tabu aslahu wa bayanu, berarti mereka sudah masuk Islam. Mulane wa ana tawwabur rahim, terus kalau Imam Suyuti tafsir bil ini. Jadi nazala fil yahud. Hanya ketika dengan perilaku kitman berarti statusnya jek Yahudi. Tapi ketika sudah tabu wa aslahu wa bayanu berarti statusnya sudah mukmin. Paham ya? Jadi ini ku ilmu tafsir memang urut-urutannya ngoten. Innal ladzina kafaru, sak temene sing kafir wa matu wa hum kufarun, lan mereka itu kafir, wis mati, wis kafir, matine kafir. Innal ladzina kafaru wa matu, kafir dan matine kafir, ulaika alaihim la'natullah wal malaikati wan nasi ajmain. Karena kafir mati Islam ya apik, ini repot Islam matine kafir. Khalidina fiha. Mati langgeng kabeh dalam neraka. La yukhaffafu anhumul adzab wa lahum. Ora den ringakno ing atase wong akeh apa azab siksa wala hum. Wa ilahukum wa nazala lama qaul wa nazala lan den tumuruna lama qaul semangsane ngucap sapa wong Yahudi sif lana rabbak, sif nyipatono sira lana maring kita rabbaka ing pangeran ira. Sampeyan resiko Yahudi wong akeh itu Yahudi Nasrani, ora Yahudi ora Nasrani. Tapi rata-rata nak ayat Madaniyah itu konteksnya Yahudi Nasrani, rata-rata secara umum. Sif nyifato sira lana maring kita Muhammad. Sif nyifatono sira Muhammad lana maring kita rabbaka ing pangeran ira. Pangeran sapa to, Mat? Amen ribet muni apa muni pangeran, pangeran sapa? Apa sing tumurun fa'ile nazala wa ilahukum ilahu wahid. Utawi pangeran ira kabeh iku ilahun pangeran wahid kang siji. La nadhira lahu fi dzati wala sifati, sing ora ana perbandingan mujud lahu kedhi Allah fi dzati wala fi sifati. La ilaha illa huwa, ora ana pangeran kecuali Allah Ar-Rahmanir Rahim. Wa talabu lan ibri sapa ngake ayatan ing ayat ala dzalika. Nah, pangeran siji dalile opo? Terus nanti kewajib. Ini ketemu wong aneh tuku kacau. Nah, pangeran siji dalile opo? Siji untuk dalil. Pada dalam ketemu nopo ngene, inna fi khalqis samawati. Sak temene ing dalam penciptaan langit lan bumi. Wakhtilafil laili wan nahar lan selangsinge bengi lan rino. Wal fulki lan prau allati tajri fil bahri, prau sing mlaku ning segara. Bima yanfa'un nas lan gowo sing perkara yanfa'u kang manfaat apa ma annas ing manusa. Wa ma lan perkara anzalallahu minas sama min ma'in. Lan apa sing diturunno apa minas sama rupane min ma'in saking banyu, fa ahya bihil ardha mongko nguripno sapa wa bihi kelawan ma al ardha ing bumi. Ba'da mautiha sawise matine ardh. Wa batsa lan nyumebarno sapa Allah fiha ing dalem ardh min kulli dabbatin saking saben-saben barang sing iso mlaku, sing iso ngremet ning bumi iso mlaku. Wa tasrifir riyahi lan wolak-walik angin was sahab lan mendung. Al-musakhkhari kang den atur bainas sama ing dalem antarane sama wal ardi lan bumi. La ayat ini kini ayat kabeh li kaum ya'qilun maring kaum sing duweni akal. Dadi nak cara Allah ni cara Allah. Nah, dina cara Allah. Di kula baleni ya, cara Allah. Dalil tauhid yaiku penciptaan langit bumi, rina wengi berubah, perahu, terus langit nurun udan, terus banyak tanduran, banyak hewan, wolak-walik angin, wolak-walik mego, iku kabeh ayat li kaumin ya'qilun, kanggo kaum sing duweni akal. Nah, ini bolak-balik ke Ahmad ini kula ngomong tentang Mbah Lukman, kula riyen ngaos ilmu kalam. Jadi rusak ya agama itu termasuk mergo ilmu kalam, ilmu tauhid, jare santri ilmu tauhid, kados yus tauhid tauhid. Kados ala alam mutaghayyir. Jadi ini menyangkut ilmiah. Sampean mau tenggene Imam Ghazali juz 3, nopo juz tunggal, nopo mau karangan Imam Syafi'i sing asli kados Ar-Risalah, Al-Um. Rata-rata ulama dulu itu mengharamkan belajar ilmu kalam. Ilmu tauhid buat sampean, al alam mutaghayyir, wa kullu mutaghayyir hadis. Yuntiju annal alam muhdats. Terus la budda min muhdisin. Jadi alam ini mutaghayyir. Lalu mutaghayyir itu menunjukkan fana atau menunjukkan ada yang menciptakan. Nah, cara Allah boten, nah, cara Allah itu bahwa terjadinya langit bumi dan sebagainya itu bukti keberadaannya Allah. Jadi tauhid ilmu kalam sing ngoten niku mun rusak. Mulane ngendikan Imam Syafi'i, dosane wong sing percaya Allah atas nama ilmu kalam iku diarak terus disalib. Terus diumumno nak wong iki menghindari kalam Allah. Maksudnya menghindari ihtijaj bi kalamillah. Malah nganggo ilmu kalam. Hanya kamu menemukan Allah dengan logika, dengan ilmu kalam. Nah, dari Imam Syafi'i wong itu dibunuh, disalib, terus diarak, terus dimaklumatkan bahwa ini mati terbunuh, dibunuh karena mencari Tuhan nggak di kitabillah tapi karo ilmu kalam. Dia mau koyo koyo teori-teori ngoten. Imam Asy'ari zaman sek sugeng, Abu Hasan al Abu Musa Al Asy'ari ditanya, kalau jenengan wajib nazar ilallah, fakaifa nazarul awam? Terus bagaimana orang-orang lugu menemukan Allah? Nah, jenengan wajib nazar ilallah. Itu kan tidak mungkin ya orang-orang lugu sehingga nggak terpelajar menemukan Allah kan nazar. Cara ilmu tauhid kan ngoten ya. Jadi pertama kali wajib bagi manusia itu nazar ilallah. Jadi harus sifatnya awal wajibin alal insani ma'rifatullah. Terus ma'rifatullah dianggap bin nazar. Harus bisa berpikir bil barohin wal hujjat, dengan burhan dan haji hujjah. Tapi itu tidak mungkin ya. Paham ya? Mereka ruwet. Jadi Allah kalau kamu temukan pakai ilmu kalam ruwet. Ruwetnya macam-macam itu tadi. Misalnya kalau semua kehendak Allah, kenapa ada dilarang, ada yang dibolehkan? Itu terserah Allah. Itu terus ruwet, melahirkan polemik-polemik sing ruwet. Mulai dari Imam Syafi'i boleh disalib. Jadi orang yang ngimani Allah dengan logika boleh disalib. Kemudian nak model filsafat malah kafir. Jadi misalnya Allah dianggap al akal faal, akal yang aktif. Terus itu malah ruwet men. Jadi nak cara Allah ya anane langit bumi kabeh bukti nak Allah kono. Mun tok ngoten tok. Nah, itu tauhid malah ruwet. Karu-karu. Wa minan nasi lan setengah saking manusa man te wong yattakhidzu kang ngalap sapa man min dunillah. Saking saliyane Allah andadan ing pira-pira andad, pira-pira alat sirik, pira-pira rival, pira-pira yo kesirikan yuhibbuna kang padha seneng sapa nas hum ing andad bitakzim wal butuh lawan hormati lan butuh kahubbillah kaya seneng ning Allah. Banyak manusia sing ngalap liyane Allah dadi berhala, oleh seneng kaya seneng Allah, jadi seneng bitakzim wal butuh. Walladzina amanu utawi wong sing iman asyaddu luwih banget apane hubban senenge lillah maring Allah. Nak wong sing iman luwih seneng ning Allah min hubbihim lil andad. Li ana sak temene mukminin iku la ya'diluna anhu, ora banding-bandingno sapa mukminin anhu saking Allah utawa ora pisah-pisah sapa mukminin anhu saking Allah bi halim ma kelawan tingkah wae. Dadi ma ngeten iki jenenge takkidul qillah. Jadi ma yang ada dalam masdar atau dalam lafaz halim ini takkidul qillah atau kasroh. Jadi memperkuat makna kasroh atau makna qillah. Jadi nak mau saya bi halim ma ing dalam tingkah apa wae. Kados teng ngene nahu kata katsiran ma akeh banget. Jadi nak katsiran wa akeh, tapi nak ditambahi ma jadi napa katsiran ma akeh banget. Qalilun nggih sami. Misalnya kepengen taksir qalilan ma sithik banget. Bi halim ma di saat apapun itu nak wong Arab mau disukani ma lil qillah bi halim ma ing dalam tingkah apa wae. Wal kufar hale wong kafir ya'diluna padha pindah sapa kufar fisyidah ing dalam masa-masa susah ila Allah. Akhirnya agak masa susah eling berhalane, nak susah eling apa. Walau tara lamun ningali sira Muhammad alladzina zalamu idz yarawna al azab ing dalam saat ningali sapa alladzina zalamu al azab ing siksa. La ra'aita amron adziman, iki ngerti sira Muhammad amron yang perkara adziman kan. Wa itu dai itu gimana ida kan gimana ida. Kalau cara orang itu untuk zaman sing mati sing wis keliwat. Ta ida kanggo zaman mustaqbal. Ayat iki konteknya zaman mustaqbal. Lane wa id gimana ida. Intinya wa id zaman mati. Da gimana ida zaman apa mustaqbal. Jadi ayat ini lah ayat-ayat sing nganggo redaksi zaman mati. Tapi sing dimaksud zaman istiqbal. Annal quwwata ing sak temene kekuatan iku lillahi jami'a, iku mau kagungane Allah jami'an khalis kabeh. Wa anna lan satene Allah syadidul azab, zat sing banget nyiksa. Wa fi qira'atin ing dalam qira'ah ya ro bitahtaniyah kelawan ya sing titik isor. Tahtaniyah ya sing titik isor. Berarti sebagian ayat itu ora walau taro tapi walau yaral ladzina zalamu idz yarawna azab. Dadi nak maknane ya walau yaro umpama ngerti sapa alladzina zalamu. Jadi bitahtaniyah. Wal fa'il utai fa'il dhamiru sami wa qila alladzina zalamu utai fa'il lafat alladzina zalamu fa hiya bi ma'na ya'lam. Wa anna wa ma ba'da saddat masaddal maf'ulan. Gon-goni posisi maf'ul loro. Wa jawab lau utai jawab lau mahdhufun mahdhuf. Fal makna ngene. Lau alimu lamun ngerti sapa wong kafir di dunya ing dalam dunya syiddat adzabillah ing bangete siksane Allah. Wa anal qudrata lan satemene kudrah lillah wahdah. Waqta muayanati lahu wa yaumul qiyamah lama takhudhu min duni andada. Dadi umpama wong kafir ngerti anal quwwata lillahi jami'a, iku ora dadi kafir. Artinya apa? Mereka menjadi kafir karena mengira bahwa tidak semua kekuatan ada di tangan Allah. Gimana kalau balen-balen ini? Jadi ciri khasnya wong mukmin saja nih ngerti kabeh urusan itu ilallah wa ilaihi yurja'ul amru kulluh, pada Allah segala urusan dikembalikan. Ini kalau balik ini malah ya. Jadi wong kafir menjadi kafir itu karena melihat bahwa tidak semua kekuatan di tangan Allah. Dan ketika Allah, umpama wong kafir ngerti annal quwwata lillahi jami'an, bahwa semua kekuatan apapun milik Allah, itu tidak akan menjadi kafir. Lamattakhadzu min dunihi andadan sing teng tafsir Jalalain lamattakhadzu min dunihi. Tapi kita ini kayak orang kafir, kita yang mukmin pun kayak orang kafir. Jadi misalnya darani wareg ya krono sego, darani seger krono ngombe. Padahal kita berulang-ulang ya, secara medis diingatkan justru. Nah, misalnya ngeten, mau contoh paling gampang. Menurut saya cara berpikir ngeten ya, Roman. Misalnya sampean ngelak, A ini ngelak, melihat sing darah, sing mari seger itu, aku nak gak ngombe mati. Mergo orang kalau kehausan kan memang mati. Ngerti ini ngoten dong. Setelah ngombe seger, dia ngerasa segernya karena banyu iki. Padahal nak cara apa? Cara cara medis, cara sinten mawon sing ngerti ilmu medis. Iso ngombe butuh urat-urat ning kene isih sempurna. Kelayakan urat saraf macam-macam isih sempurna. Iku wis jelas. Nomor malih kan sakit mawon. A ini kehausan, butuh minum. Dengan minum menjadi mati kan bisa saja, karena airnya ada keracunan. Iku artinya manusia apa senengane membuat sebab dari lahir ke lahir, itu mau ngelak dewakno banyu. Lesu dewakno sego, dewakno makanan. Manusia itu gitu terus. Ya alam. Artinya tercerabut dari keyakinan sing ilmu hakikat rupanya anal quwwata lillahi jami'ah. Harusnya kan enggak. Meskipun kita ngelak, kita lesu, tetap kita menganggap semua faktor sing iso nyegerno, sing iso marekno lillahi jami'ah. Mulai kalau nanti ditanggleti, misalnya ono wong nyupir hati-hati, wes sime wes B2 bono. Itu paling banter umpama tenan, ikan paling banter jamin dia ra nabrak. Dia ra nabrak. Tapi kan ada hal di luar kendali dia. Dia gak ditabrak jelas. Dia nyupirnya bener. Karena dengan ilmunya, misalnya betul dia ngeklaim punya ilmu nyupir. Tapi ada hal yang jelas di luar kendali dia. Misalnya wong dia ora nabrak ini. Mobil dari arah berseberangan mabuk. Jadi artinya apa? Dalam alam raya ini semua yang di luar kendali kita ini lebih banyak. Sampai misalnya ini, Gus, jagongan yang dalam mawon aman, mboten tabrak mobil. Suwe nak kemarin tabrak mobil, tapi saya tabrak tsunami. Artinya apa? Nak cara Allah segala keselamatan kita ini mesti faktor Allah. Nak cara Allah jelas, Allah bisa ngebrak langit setiap saat. Allah bisa jerumno sampai ada bumi. Sekarang pun Allah bisa ngedaro racun-racun yang mematikan. Jadi cara Allah ini semua cara Allah. Tapi kita menuso gara-gara berteori ya'lamuna dhahiran minal hayatid dunya, seakan-akan karena kita memilih tempat yang bersih, memilih makanan yang bersih, terus kita selamat. Dan saat kita selamat juga mengunsurkan karena makanan bersih, minuman bersih. Nah, cara Allah kan buat wis iki saiki makanan bersih, ngombe bersih, tapi tak tsunami atau apa? Nah, Allah itu inginnya orang mukmin selalu melihat anal quwwata lillahi jami'a, berbeda mbek wong kafir. Mergo cara istilah Allah, umpama wong kafir ngerti anal quwwata lillahi jami'a niku ora sida dadi kafir. Paham ya? Lamattakhadzu min dunihi andada, ora kok ngalap min dunihi. Tapi kita dhewe setengah kafir ya gara-gara itu ora di duit bingung, walaupun nak di duit luwes soleh, soleh berarti duit malah kakean tingkah. Eh, di duit soleh dari sopo, berarti duit malah kakean tingkah. Lah ora di duit lah kakean tingkah. Elek-elek wong, lah ora di duit kakean tingkah, di duit kakean tingkah. Jadi kena elek-elek wong. Lah ora di duit itu kakean tingkah. Ini malah elek-elek wong. Jadi maksiat dari dua sisi malah malah kacau kabeh. Ya. Ittaba'a alladzina tubi'u. Jadi ini beleng-eleng. Jadi khasnya wong mukmin itu melihat annal quwwata lillahi jami'a. Lain cara debat gawon sampean mesti kalem. Soalnya sampean seneng wong ayu. Terus sampean wong iku semua ayu nyenengno. Mergo menarik, sopan, ayu, sugih. Nah, cara Allah mboten ngoten. Nah, cara Allah lah sing ngekek nyawa sapa ya aku. Sing menarik iku aku cara Allah. Misalnya aku tak gawe ayu sugih menarik, tak gawe dan apa, tak gawe mati. Atau tak gawe gudeng gue wong iku. Jadi artinya ada hal-hal yang jelas di luar kendali kita. Itu kudu eling sampean. Jadi kita ini harus sadar banyak hal-hal yang jelas-jelas di luar kendali kita. Ittaba'a alladzina tubi'u ing dalam semangsane bebas. Manane lebaran. Sapa alladzina tubi'u wong sing den terbebas lebaran minalladzina taba'u sangka wong sing anut. Kok padha-padha disiksa, pengikut karo sing diikuti padha-padha disiksa. Wa ra'aul adzab. Lan ngerti sapa alladzina tubi'u lan alladzina taba'u al adzab ing siksa. Wa taqatta'at lan dadi putus bihim kelawan alladzina apa al asbab pira-pira hubungan. Ail waslu tegese hubungan allati kang kanat kang ana apa asbab bainahum fid dunya. Minal arham sing hubungan rahim wal mawaddah lan kekasih sayang. Iso ben nak padha-padha ora siksa iku kabeh putus hubungan kasih sayang, hubungan kekancan kabeh putus. Terutama sing nyesatno. Wa qala alladziina taba'u lan ngucap sapa wong sing anut, lau anna lana karrotan umpama ana iku keduwe kita karrotan apa hak bali. Erot atan tegese hak kembali ila dunya. Fanatabarra'a minhum mongko lebaran sapa kita minhum saking alladzina. Kama tabarra'u minna kaya oleh lebaran sapa wong sing dinut ayil matbu'un minna saking kita. Al-yauma ing dalem iki dina. Jadi artinya do getun, duwe penganut, duwe pemimpin do getun. Kok pemimpinnya jebule ning neraka kaya dene. Repot iki. Aduh, ben ono cerita wong alim mlebu neraka, cerita-cerita. Nanti tak kok, iya. Alam ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Lho jenengan riyen sing ngongkon amar ma'ruf nahi mungkar. Jenengan kok ning neraka. Mulane ning gone kitab ulama isu iki sebenarnya mlebu neraka pertama wong alim. Jadi padha-padha dosa nek wong alim disiksa sik. Mbah, jenengan nak yang menganjurkan kebaikan melarang kejelekan. Lah kok jenengan teng mriki sami mbek kula. Terus jawabnya Mbah saya, iya. Lah aku amar ma'ruf gak ma'ruf dhewe kan. Lah aku nahi mungkar mungkar dhewe. Saya bareng-bareng ya bener apa bareng. Ya, cuma ini kan untung. Posisi dina kan untung. Misalnya dia anak buah untuk salam template. Bener sing sing anut sing perundang-perundang lain rokok ngerti omongan aku ora anut. Dia ini tetap untung kan. Oleh akeh. Berarti ya gue untuk dihormati manggon podium bagian fatwa. Waduh. Ya, kacau. Jadi kan itu polemik-polemik wong sing dinut sing dinut itu geger perkara. Tapi sing rugi sing dinut, sing anut kan mulane wa qala alladziina taba'u law anna lana karrotan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna kutun duwe pemimpin. Kadzalika kaya mengkono kabeh yurihim wa a'malahum ing amal-amal ladina hasaratin hale dadi getun alai wa ma hum bi kharijina minan nar. Repot. Lan cukuman anut wong ataruane surga ora ana swarga dijamin wong. Soale para pangeran ngamal. Syafaat nomor loro, ora pangeran ngamal. Wa nazalan tumurun fiman ing dalem wong harama kang ngaramno sapa man as-sawaiba ing boro-boro sawaibah iku unta tunggangan wa nahwiya. Jadi wong Arab itu tradisi aneh-aneh. Jadi kadang unta dipacai tertentu terus dianggap kayak pangeran terus orang disembelih. Wong India ya percaya sapi, wong Jawa wedi kucing. Mateni wong, mateni kucing lalu dimateni napa? Kucing. Oh, aja, pangeran aja gawe adat tuh aneh-aneh. Eh, ono wong kok wedi kucing di bang, ngelarani kucing. Boe nyentak boe biasa, nyentak kucing apa nih? Boe aja aneh-aneh, adat tuh ora bener. Ya ayyuhannasu kulu mimma fil ardi. Alasannya dari Rasulullah tahu apa sholat. Ono kucing turu, sajadah sing digunting. Lan Rasulullah hormat kucing. Tapi saya pikir waktu sekolah mbek mbokmu mbek kucing hormat kucing. Yang mari sesat. Ya ayyuhannasu eling-eling manusa kulu mangan sira kabeh ma fil ardi halalan hale halal thayyiban tur halis suci. Wala tattabi'u khutuwati syaitan, aja anut dalan-dalane setan. Innahu lakum aduwwun mubin satemene setan maring ira kabeh aduwwun niku musuh mubinun kang jelas. Ai bayyinul adawah. إنما يأمركم mesti perintah sapa setan ing sira kabeh بالسوء lan elek أي الإثم والفحشاء lan barang-barang jorok أي القبيح شرعا. Kok zina yo. Mulane zina فإنه كان فاحشة barang jorok وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Ento ngucap sira kabeh على الله. ما ing perkara لا تعلمون kang ora ngerti sira kabeh. Jadi ini pantangan. Jadi ojo sampai ngucap atas nama Allah apa sing kowe ora ngerti. Jika sampean di swarga ora kan gak roh. Tapi sampean atas nama Allah, wong sing anut aku mlebu swarga iku jenenge ngucap barang sing kowe dhewe ora roh. Dadi ngucap bapak-bapak لا يعقلون شيئا ora iso angen-angen perkara ولا يهتدون lan ora entuk hidayah. ومثل الذين كفروا utawi perumpamaane wong kafir iku كمثل الذي iku kaya sepadane wong sing bengok-bengok. Wong sing يصوت tegese bengok-bengok sapa الذي بما لا يسمع kelawan barang sing ora ngrungokno إلا دعاء ونداء kecuali panggilan dan suara. Wong kafir kaya kewan, mau krungu suara tok tapi ora paham. Kok dikandani ora paham صم. Bukan wong kafir iku kopok, بكم. Apa? Apa? Bisu, عمي picek, فهم لا يعقلون. Soalnya wong kafir wae elek, صم, بكم, عمي kopok, فهم لا يعقلون. Serandi akal. Ini mergo niku wae. Engko ora ada akal, wong mangan darani sing mari waras ku beras. Iku nak cara Pangeran janggal. Mulai sampai nak ngaji tauhid itu paling apik menjadi Imam Sanusi. Imam Sanusi itu bisa mensugesti orang, Mas Bro, supaya orang itu ingat betul sampai tauhid. Kulo paling mengenang sinten. Jadi barang masuk akal, ora masuk akal pada faktanya, kuwi dikondisikan hukum adat. Kuwi tak kenang betul. Dia masuk akal, ora masuk akal. Sajane manusia dikondisikan hukum adat. Dia ini contohnya ngeten, Mas Sumanto. Contoh paling gampang gini. Kowe saiki kan gak janggal. Beras marak toh gak janggal. Air menyegarkan gak janggal kan. Geni ngobong kowe kan gak janggal. Nah, saya tak kandani. Ono wedhus saiki dadi amatir. Iya janggal, maksa dadi amatir. Amatir saiki dadi wedhus. Gak janggal. Nah, nah, cara Imam Sanusi itu berarti gue dipengaruhi hukum adat. Gara-gara hukum adat, gue janggal hal gitu. Misalnya mati jadi wedhus, wedhus jadi amatir. Umpama kowe awalnya percaya kudrat tua, gak janggal. Misalnya ngeten. Jadi awalnya pancen ngrumusno kudrat tua. Misalnya ngeten. Saiki beras Imam Sanusi nyontok ngeten. ولو أن بذرا tidak pernah punya reputasi jadi tanduran. Mungkin di barang muhal. Misalnya ngeten, periode pertama dulu. Periode pertama. Kowe ora tau roh kabar nak jenenge biji. Biji ki biji asem rek sing sangar ya. Biji asem ki ora tau roh adat, ya ora tau roh kabar ya belum ada. Kowe nggawa sak biji tok, wis sing nggawa Jibril lah dari Imam Sanusi. Wis sing nggawa malaikat Jibril. Kandhani bel aduh, biji ki cilik. Nggih, wis roh kena cilik ya. Iki tak tandur, tak kok jero bumi. Wes susu ku wedi gede di kowe. Wedi kan pengen cangkemmu. Kan begitu. Andai kan belum pernah terjadi sama sekali. Artinya kowe ora tau roh wit asem nak kok biji, yo ora tau ana tanaman sing urip dhewe. Lah artinya apa? Saiki kowe percaya nak biji asem dadi wit kan karena ada juga. Artinya hanya nak biji asem ditandur gede sudah dadi wit. Biji kelapa begitu sudah tandur puluhan tahun jadi gede. Wah ada jagung, kedelai dan sebagainya. Tapi dari Imam Sanusi, sekarang andai nggak pernah ada tanaman sama sekali dan nggak pernah ada peristiwa itu. Terus teko-teko Jibril gak usah biji dok. Kita tak kok jero bumi. Nggak sekian hari, sekian bulan, sekian tahun. Dia percaya orang, orang tahu terjadi. Kan gak percaya sama kan? Cangkemmu biji cilik gede. Itu artinya apa? Semua kejadian adat terus anggap masuk akal. Sekali uga adat, gak masuk akal. Padahal cara Allah sami mawon. Cek adat, cek ora adat, cara Allah kan faktorku. Cara Allah ora urusan kan mbak adat. Mulane paling asik ku dialog Nabi Zakaria. Nabi Zakaria itu wis tuwek. Bojone mandul. Yo anak. Kuwi ra iso mungkiri kepen anak bareng yo anak. Karo oh, yo ya Zakaria kowe iso duwe anak. Janggal deh. Nah, kula mun tuwek iso duwe anak. Bojo kula mandul kula mun tuwek. Jawab apa luwih sengak. وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. Lah aku zaman gawe kowe malah kira ono apa-apa. Jadi apa kadang lha iya, jadi وقد خلقتك من قبل ولم تك lan ora ono sira شيئا perkara. Ono apa kadang sengake seneng. Ono wong jagal Isa ra duwe bapak kok iso dadi manusa ora usah bapak. Lah Adam malah tamu bapak mbok. Iya, artinya pernah cara apa gak masalah semua. Lah cara apa biji nek ditandur ning tuandus ora iso tukul. Pancen cara hukum geologi ngoten, tanpa bumi sing subur gak iso tukul. Tapi nek cara apa? Aku malah gawe sedurunge ana bumi. Jadi Allah itu mengambil sangka titik nihil total iso. Tapi gara-gara kita di lingkup hukum adat, tahu-tahu ya, sing adat masuk akal, sing ora adat gak masuk akal. Jadi kita harus kesuwen, jadi kafir kesuwen. Gara-gara cara berpikir kita yang رد العادات الأصلي. Kita sering mengaitkan sesuatu mbek adat. Nah, cara Allah kan buatan enten. Cara Allah ketika Nabi Zakaria tak kok وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا ini tak. Yang surat Maryam ya, kapan-kapan sampai dulu dia lagi Allah mbek Nabi Zakaria langsung dipenggal وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. Riyin paling ngaji Quran paling mengenang tauhid gaya iku yo. Ada angen-angen sangka ولم تك شيئا. Tetep total. Ya bodoh, umpama ora tahu ana sejarah itu bahwa sperma itu terus jadi wong bedigasan kok Romanto kayak Ahmadun. Terus sampai cerita kok sperma tak gelas. Iki iku. Materi sampai suatu saat iso wong berpikir bedigasan itu ah tenan kok beda kok dadi wong bedigasan sekakian tingkah. Betul aja ya kan, andai kan nggak pernah terjadi dan itu awal yang kamu dengar diceritani wong ngono iku. Percaya sih, ora tau ono apa. Kan pernah percaya kan? Gara-gara sering terjadi. Nah, mau bedigasan kok materi iki kan akhirnya oh iya, iku pancen sperma ngandung ngene-ngene sing zigot apa iso dadi wong. Umpama ora tau blas. Lah, Allah ngaku hukum total, sangka ora tau iku nek cara Allah, sangka magas sing gak ono. Malah ketika Allah diprotes, Isa ora di bapak kok saged. Apa langsung إن مثل عيسى nak عند الله tetep كمثل آدم عند الله tulisane kan ini kan إن مثل عيسى عند الله. Cara Allah ya كمثل آدم ngono ae. Nah, cara apa? Isa be Adam padha ae. Cek tak apa tak mbok. Cara apa lahir ae ora ono masalah sih. Isa cek lumayan ono mbok lah Adam. Bapak mbok. Lah cara apa padha ae. Cara karo mantu, kowe kudu angel ngene. Wah, aku luwih angel iso. Makanya pengirani pencipta kan. Jadi cara apa mbek cara manusa ku beda. Mulane ini cara Allah yang lain tak ceritani, sisi lain cara Allah tapi ora cara manusa. Nak cara Allah beda mbek manusa. Sampean roh, kula roh Ahmadun. Kan mergo kula ndek mripat dan Ahmadun ada di depan saya. Nggih betul. Nak cara manusa. Nak cara Allah boten. Allah ora nganggo ilmu mripat, nganggone gawe, nganggo ukuran gawe. Jadi cara Allah, wong aku sing gawe ya roh. Mulane cara tauhid cara Allah kula baleni, cara Allah. Iki saya tenggene surat Mulki ألا يعلم من خلق. ألا يعلم, ana ta ora ngerti sapa من خلق. Wong sing gawe, وهو اللطيف الخبير. Tenggene surat Tabar. ألا يعلم من خلق. وهو اللطيف الخبير. Wong eling-eling pancen masuk akal. Wong sing gawe mesti ngerti. Contoh paling gampang ini dunia. Ini ya, iki bantal. Sing gawe aku, ya. Bantal iki sing gawe kula. Quran mriki, kula tutupi tafsir Jalalain. Andaikan sebab pengetahuan saya itu karena meripat, sekali kita tutupi, ini kan bukan gitu. Kalau ini kan ora Quran. Karena apa? Saat saya melihat atas nama meripat, sehingga sekali ditutupi kan gak Iya benar. Tapi kalau atas nama saya من خلق, tetep roh wae. Dan tak imam, kalau tak niki ning Jakarta, tetep ae roh. Piye posisi bantal? Oh, bantal kok ngisor dhuwure Quran, dhuwure jalan, dhuwure ketu. Sing gawe dadi ora roh tetep roh. Sampai sing ngecat museum di Jakarta. Saiki sing kene roh, cete ijo. Lah Allah ngerti ini atas nama خلق. Ya roh terus, ora urusan gak mripat ngomongnya ngerti ini karena apa? Karena خلق. Lha iku mulane istilah Quran ألا يعلم من خلق. Jadi Quran tadi kan tetap roh. Jadi pengetahuan saya atas nama mata itu sudah bisa dihalangi. Ini sudah saya tidak bisa ngerti atas nama mata loh. Mau ketutupan ya. Tapi atas nama خلق tetap roh. Wong خلق sing ngatur. Lah Allah ngukumi manusia atas nama خلق. Jadi cara Allah, Romanto iso mangan tetap syarat untuk makan tuh ini. Nafsunya makan yang terangsang kalau ada ini, yang layak dimakan tuh ini dengan keperluan oksigen sekian. Jadi cara Allah tuh sekian sisi untuk menjadikan Romanto iso mangan. Mulai oksigennya, mulai udara. Tapi manusia kan selalu يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا. Ukuran iso mangan ya harus sego mangan. Nah, cara Allah kan mantul tenan. Cara apa faktor iso mangan sekian ribu, butuh oksigen, butuh kelayakan makan, saraf normal. Jebule cara Romanto sing mukmin jare semangat diskon, jare semangat kan sederhana no, kan? Kan kurang ajar. Apa? Mana cara pangeran kurang ajar tenan, nama tuh ada duit kok sumpah, aku iso gawe sumpah timbang gue. Lah dijari-jari bojo, diusir mertuamu wis sumpah. Cara apa ora lara ta. Artinya kan itu sederhana den. Dan ngomong satu sumpah karena ora ada duit. Cara apa iso wae. Wis kita iki. Diusir mertuamu. Oh, itu makan. Dari paham ya, jadi udah sampai gue ngambil logika nih sampeyan. Mana istilah Allah, inna masalah Isa, inda boleh maka masalah ada minta boleh. Sama, kita Allah wis welam taku saya. Nah kita harus kesuwen jadi sirik nonton iku anda dan jadi sirik. Jadi kita wong mukmin tapi ora selalu ngerti annal quwwata lillahi jami'an. Kasus. Mukmin kacau kita. Masalah tobat. Lho nggih tenan, sampeyan nak maca Imam Sanusi dadi kenapa tauhid terbaik ning mazhab Ahlussunnah terkenal tuh Imam sinten? Sanusi mulai sampai ono thoriqoh Sanusi. Mana tauhidnya jadi muat. Jadi cara menjelaskan tauhid itu masuk akal ya. Ya, manusia kurang ajari, kurang ono bari, termasuk ini dia cerita. Lau annal bidro, umpomo tanduran itu tidak pernah terjadi kalau sebuah biji itu bisa melahirkan jadi pohon besar. Umum sama kandani ora percaya. Umum ora terjadi blas. Sama kandani gitu. Kita tandur segi jadi rumah iku. Jangan kamu. Utawa ana sperma pada ini lho jadi bedikan sperma kan. Ah, cangkemmu kan. Ngono saya ya alamu ora hiro menal hajat. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Innama harrama sing ngaramno sapa wa alaikum al maitata ing badang wedam gedhe wal lahmal khinzir. Celeng. Dagingnya ora dagingnya. Khassa lahma li annahu idhamul maksud. Iku gede-gede maksud. Li annahu karena saat ini lahmu iku idhamul maksud gede-gede mas. Dimacane idham. Jadi nek admu itu balu, nek idham gede. Paham gitu, jadi bahasa Arab kadang harakatnya dirubah ya rubah. Jadi nak admun artinya apa ba? Balu, nak idham gede. Li annahu kadang saat ini lahmu iku idhamul maksud. Maksud tinggi, wa ghairuhu tabaun. Wa ma uhilla bihi li ghairillah lan barang sing disebut ning gone liyane Allah. Faman idturra ghaira baghin wala adin fala itsma. Sapa wonge kepeksa hale ora lanjut wala adin lan ora ngluwihi batas fala itsma alaihi mengko ora ana dosa. Inna wa ghafurur rahim, dan wa ghafurur rahim iku zat sing akeh nyepurane rahim. Wa nek nak ngaos niki wonten Bukhari mbek Muslim kesane teng mriki. Nggih. Apa ini sudah ngopi sudah? Ada ngopi sudah.